Matur mbah nuwun Nduk Niken Diah. Mung cukup Niken Diah ngoten nggih. Wah, jan ya. Wah, jan ya suarane mirasa Nduk. Panjen ya sinden kene iki alus-alus, Mak. Lan uga mboten langkung matur gunging panuwun sungkem kula dhumateng Mbah Suparlan kakung kula. Niki dalem menika nggih nenggani matur mbah nuwun. Uga mboten langkung dhumateng para warga Murtitama saking Kelut ingkang dalem menika ugi nenggani matur gunging panuwun. Lan ugi dhumateng para pinisepuh sesepuh wonten laladan pundi niki wonten laladan Manjung nggih, Desa Manjung. Dusun Pondok RT 1 RW 1 Desa Manjung. Bapak-bapak ibu ingkang dalu menika sami-sami wungon gunging panuwun. Monggo niki lek-lekan. Sami ndedonga murih kasembatan Kang Ginayuh. Jumbuh kaginayuh kasembatan Kang Denesti. Mbok wilih gegayuhan dadosa kamulyan ing pangajap gesang wonten alam donya mukti wibawa. Langkung-langkung sami ndedonga napa ingkang dados kajatyanipun panjenenganipun Bapak Sunarto. Mugia anggenipun ngunduh mantu Cahayu. Ngunduh mantu ya, Mak. Heeh. Muga-muga manten sekarone iki iso atut runtut. Pindha mimilan mintuna ora gegang senajan tok sak rambut. Ya muga-muga ki tetep nuhoni apa kang dadi dawuh wong tuwa. Lan uga tetep nuhoni apa dadi welinge wong tuwa. Nuwake rukun. Lah jan ya ngono ya, Mak. Monggo niki mbok bilih saderengipun kula timbali. Umpami disepoti sing rada jreng ngoten napa monggo Mas? Ya. Ya. Tul cai nak cai catul cai. Hey. Yo. Nah, hey. Yo yo. Niki dipun siaraken napa streaming nggih? Streamingnya napa Mas? Oh nggih. Matur mbah nuwun. Niki mbok pilih dipun streaming mugi-mugi nggih tambahi seduluran. Lan ugi sound system matur wah sone jan enak. Matur gunging panuwun. Mbok pilih ingkang salajengipun Mbak Yu. Wah ketoke aja kok nglingip. Nglingip ya Mak. Iki ketoke ya ulung palakrama iki tok ya perak gadis iki ya. Guyune iki ketok guyune iki lho ya. Sugeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu Biyong Jangik Mbak Limbo. Jan ya suwantene jane aja iki marai teratapan. Tenan ya.